pinten wanita rai gayor ingkang badhe lumaksana ya ampun konjata wahyane mangsa kala dumawahi kodrat nalika semana ana sifat jalutan api wanita ingkang bebdur alaming madya ngancik alaming dewasa mestuti ila jaring para kira ingkang sinandhi ngawiyat jinempana ing maruta lan-lanan denira lumaksana temanten kekalih arsa netepi tata upacara daup netepi adapi diwidana ingkang sampun kepareng lumaksana temanten kekalih-kalihipun ingkang sami-sami picekipun kok simpangan ya Allah kok malah sampangan ya iki lho manten kakung ya iki calone iki dhisik ketak kok sing asli ana kok mikir ngene ta ya Allah tahu bulat gede iki ya gede iki lon-lonan denira lumaksana penanten sarimbet kita nggo sambat-sambatan ya ya nek iso pas matane ya mingdah madyaning sitinggil binaturata sang narendra mudhari sajubahane tepi tata upacara daud temanten putri kang ayu temanten kakung kenging kencing manis wis mari dik sakala kumplawe astane hambalang gantal tumiba wonten mapan manten kurang gancuk ayo sing kurang ajar masa ana iso tawur ning dhuwur panggung iki lho kowe kok iso nesu ya piye lho lah kono balang aku tenek rai kowe lha iki sahabat-sahabatan nggo suruh ngono lho kok iso dari mengopo suruh lha apa gedang kok suruh ora enak iki tok-toke suruh ngono lho wah tok-toke suruh tok-toke suruh kodhok ngorek lumaksana lan temanten sarimbit temanten putri ayu pindha widodari kene mlaku-mlaku wong loro kene boleh ngomong Lon-lonan denira lumaksana temanten sarimbit arsa netepi tata upacara daup sanalika temanten putri ayu pindha widodari betari koma latih temanten kakung kados komodo gini tanggap pringsasmita pinangka pujangganing daup ngucap mantrang sakti kidung rahayu gonggo trigonggo durga menggak kala sirna sakala pujangganing daup ngucap mantrang sakti mantene adus arsa nyuwun iki berkah pangestu temanten putri wonten ngersanipun temanten kakung wale sing wale lho ya Allah Gusti arsa nyuwun sing sungkem iki kene aku ya wedi kualat lha nyapa wong biyen sing nyumatno kene ya berarti sing sungkem kowe aku ya ora apa-apa ya temanten kakung sungkem wonten kersanipun temanten putri sakala temanten putri hamidah punang antiga ngibeki ndokipun temanten kakung papidah ya cuk piye sik tak deloki sik ora lah piye to mau ngene matus karek sisih ya didek pisan kas ben entek sik kanggo ora pareng guyon Mas ora pareng guyon kanca-kanca sing ora pareng guyon kanca-kanca ya kok padha meneng aku yo meneng lho lah sing main sapa kuwi iki maksude ngurmati karo bulurah enom iki monggo katuran paring dalu
Kesatria. Alah, kaya enak-enak dipangan. Kesatria, salah dicoba. Bas. Kamu apa sih pun, Gena? Basmu lho Mas, aja mbok banterni. Bocah ya bacok tanganmu kowe kok. Lah iya. Iki sapa to Mas? Suarane sapa to Mas? Mas Dalang. Oh, dalangnya pundi? Ah mriki. Kok badan ketinggal nggih? Nggih. Kanthi dalang niku cat katon cat ora. Dadi Nggih. Dalange ki ndi? lah menika lho. Damel klambi coklat. Oh, ala jenenge iki dalang. Ya Allah. Mas, ya. Cium. Ora pareng cium jare kagungane. Kula kaya pernah semerep teng anu niku. Alun-alun niku. Sing kobrak melayu napa jenengan? Jenengan kene nggih teng alun-alun to. Kok iso ngono ki lho kowe iki kok iso. Ora tau iki dalang ora tau ning dimensi Wah, ora tau blas. dalang tertib. Lewang dalem kula ki Madiun. Pas teko alun-alun iki alun-alun pundi? Ora ngene lho Sing ceritane. konangan dioprak ning alun-alun kae dudu Mas Dalang. Sinten? Kami kuwo kerajaan. Pak Parbu. Jalayak Mas, jalayak. Ya, Pak. Akar munggah foto Mbak. Foto ki ya foto mbok seneng petengan susuku diselenggal. Modus kok apa? Nek jantor ati sepono kok ya senengane susu. Alah, kepone karo banci games sira. Wis sing banci sapa? Anu tangga kula sampeyan mboten iki lho banci kabeh. Lah iya. Banci Banci kabeh. iki banci kabeh sing wedok aku tak. Sampeyan termasuk wong Sing dewa. ngaturaken sugeng dalu. Sugeng ya Allah. Inji alhamdulillah pripun kabare Kang Mas? Alhamdulillah. Panjenengan kok tambah bagus sampeyan kok tambah resik, tambah putih ngoten to Mas. Nyapa Dal? Ngangkrik. Nyapa? Kaya diterabis bagong. Kok iki Senjenengan pripun kabare Mas? Sehat nggih? Alhamdulillah, Alhamdulillah sehat. salaman riyen meleh to Mas. Ya Allah. Niki tangan apa Wong iki boyo sing sopan jalan. Wong enek wong ning burine kok ora mau pedang-peding. Ora ngurmati sing ning burine. Lah wong aku ki menghargai seorang dalang, Mas Dalang lungguh, aku ya kudu melok lep-lep. Lah, mak ya enak to Mas. Kudune kan yo ndelok situasi. Apa? Situasine ning burine iki enak wong apa ora? Lah aku ora ngerti nek Lah nek ning guri enek wong. Nek ning burine enak wong yo aja ngene. Ya kudune. Pripun kabare? Apa Lah nggih sae. Ora sae Mas Mandra. Lah ngono ki. Ayo ngene to. Minggu kami dua kerajaan roh bang isor malah enak apa tau bang loro kan. Jenengan wae samono ki lho kok ya. Nggih. Mas Dalang, Nggih. kula nggih nembe niki to kali panjenengan. Nggih, nggih. Ya Allah niki dalange Dalang kondang Mbak niki rencana pun pokoke masyarakat mriki nek kagungan kersa mantu napa gadah damel napa tetap dalang niki mawon. gratis. Sing ngomong sapa tabuk lambemu kok. Kok gratis? Inji sugeng tetepangan nggih Mas Dalang. Asmanipun sinten Kang Mas? Asma. Kula mondol. Alah. Iki lho iki Oh iki sapa? Itu apa? Tapi endase samuni. Wis masak. Ya bisa muni Mas. Ketuk asale saka telo. Ndas kuremo iko bayaran pira. Wah, tambahe lho, Wong. Digone to. Digone. Aku ngeti Dasok kaya bakso beranak. Aku ngeti ndase model ki kelingan anakku sing cacat lho Mas. Tahu dadah peristiwa tentang kehamilan toh? Aku tahu karo mbahmu kuwi Mas biyen. Kok ya kaya ngono to, Wong. Kelakuane ya Allah Gusti, ya Allah. Aku tahu tanggapane kono terus karo mbahmu kuwi diuso.
Nek Pucang Laban Heeh. nalika semono Iya. lewat Luk Songo munggah bablas kidul diterbe Mbahwa. Nek kejadian apa? Mesti ning Sor Mauni kuwi ning dalan. Apalah nek Sor Mauni kuwi. Yo ora krasa, Mas. Ya. Loro ki mbok sabar kuwi lho lah kok modal macil kabeh awakku. Eh. Bar kuwi aku mulai karo Mbahwa ditinggal. Ya. Bos aku saka omahe kacek petang sasi ki aku mutah-mutah. Jelas isi Ya, isi isi. we. Empuh aku ora rojo ngerti-ngerteni to mana. Isi we. Gejalane piye? Apa ya? Rodok lemon kan. Jalane. Kowe karo apa? Kimochi. Abok bosok kowe ngono. Gejalane memang nuwun sewu. Kok aku ora gurone aku jaman bojoku meteng enom kae. Bambane iki kudu idu ae ngono lho. Angger roh iki kudu ngidoni ae ngono lho. Dadi Aku lek iki malah nek roh dalang rupane semu-semu hitam iki malah kepengin. kudu dilat. Kudu ndilat ngono lho. Nek kawang iki kudu ngidoni. Terus bar kuwi tak USG to, Mas. Langsung gawean terus gone rumah sakit Aku kuwi gak iso mantes kok kudu mutang-mutang. langsung di MBG. USG. USG ya. Di USG kan ero nang layar monitor ke anake ning ndi manggone, sikile ning ndi, sirahe ning ndi. Lah kok anakku cacat ndase padha iki lho Mas jare. Lah kok ora metu rambutin ndas tok, Mas. Bundel ngono. Di USG iki jare dokter, Mbak anake jenengan ki cacat, tibake ora metu rambute. Rambute ngene gulu, Mas. Rambutnya ning gulu. Iki kayae baru nek USG. Kowe iki kaya nggonmu dhewe to. Ora tenan, Mas. Lho, saestu to Pak nggih, Mbak niki lho nek mboten percados, niki lho rambuté teng gulu. Lho, lah terus lambene teng ndi aku ngono to, Mas? Lah lambene ning bun-bunan. Padha kaya iki. Padha persis karo iki. Yo ngene iki balik iki. Atake aku anakmu. Lah kabeh persis aku e. Lho ora maksude model-modele ya kaya ngene iki. Tapi cangkeme nang ngene iki. Apa, Mas? Cangkeme nang Oh, dhuwur. ning dhuwur. Iya ya. Kok kaya avatarmu ya, Mas. Kok mesti aku ya anake iki. Ya wong, tapi kowe kan ora ngerti to khasiate ndas gundul iki nyapa. Apa, Mas? Ora ngerti ta kowe khasiate. Apa ya? Jamu. Oh ya ora. Tiga apa? Khasiate ndas gundul kuwi nek ngisor ora ngatasi nganggo sing dhuwur. Lho kapane to? Dienggo usep-usep. Alah. Kok itu? Nek iso iki kok iso. Enek Pak Lurah, enek Pak Camat bareng rawuh. Panjenengan ngaturi Pak Lurah karo tetembang. Moh aku gak ngatur Pak Lurah. Lah kok iso? Pak Lurah wis cerai karo aku. Wis talak ta Aku kowe? sing gawari niki Mbak Nur. Kowe iki wis talak. Wis talak. Dondong apa talak buku cilik-cilik kuwi ta? Dondong apa talak? Oh, lah terus? Aku sing gawari niki Mbak Yunita. Hmm. Mbak Nur rumah iki Mas. Iya warga kene sing kerja ning Hong Kong. Oh, wis matur nuwun Mbak Yunita, matur nuwun Mbak Nur pasumbangipun Mbak Manuara. Tapi kok bar iki Mas. Heeh. Mbak Nur ditunggangi. Oh, ngono ya. Iya iya to. Aku punya kenangan manis. Nek iso awake dhewe ra entekno pedhet sitok. Apa to Mas? Gebrese lunas. Lah, Heeh. Diaturke tetep banget Mbak Mbak Man. Mantan Mamu dutan apa Kang Mas? Monggo. Derek mawon. Mas dalange ya Allah jempolane gedine. Alah. Kudune sing mbok sawangi wayang apa gunungan kok enek dalang disawang jempole iki lho. Ya cantengen no. Ora ya. Cantengen apa kaireng Mas? Wes aja nyekane. Sik tak terus kowe. Dalang iki ya, iki ketok ireng mergo ora kesorotan lampu. Oh ngono. Tapi nek kesorotan lampu Tambah gila. malah kileng. Jan celeng. Aja ngono to jenengan iki kok ya. Ya ora itu nesu to, Mas. Nggih. Anu Anu coba cobi pilih mantan tamu dutan lagu napa Mas? Apa? Cobi duet kalih anu Pak Lurah. Bapak Mondol. Aku duet karo jenengan. Iki kula dangi mboten karaoke niku pun dangi. Gene karaoke lho iki. Nek hubungane karaoke ya Mbak Lurah. Sampeyan kok iso diaturke napa? Langganan piye niki? Boleh. Daerah mriki pecinta tayub. Oh, ngoten. Nggih, tayub. Nggih. Amit wong krajan nek karo tayub. Apa nak nanti? Oke. Enak iki ya Mas. Enak. Sing gedhen ya bagus. Kabeh kok bolem iki lho. Wong lanang iki kabeh bagus kok Mas. Bagus, iya. Ora ana sing elek.
Sing enak ya kuri kita lho, Mas. Ah, aku yang anu karo kagose wong-wong kuwi Bagus. bagusnya wong-wong mau kalah. So, Aku cara duwe bojo ngene iki ora bakal tak apa-apane. lah kok iso? Tak air keras, tak kocok, tak akuarium. Nah, tak kek ngarepan. Kena nggo blinten-blintenan kancane. Ketak-ketakan dasi. Nyapa wing enak-enak nyapa? Ini atau nek nyanyi kowe? Maksudmu piye maksudmu? Sabar innallaha Asal sabiri. wong sabar Ditresnani Gusti Allah. itu kancane. Nah, lah itek-itek dhewe malah. Sliramu rawo Lho, nyek jarine nyek. kurang penak nanggap dhewe. Alawi paling yo cangkem meta lho kon muka yo ingah-ingih lho kok iso. Apalah warung ngono kuwi. Apa? Pendekar ditantang. Aku yang pendekar ya, Mas. Ayo padha lanange kene gelut kok piye? Oh, ya ini lho. Gak apa-apa, Mas. Kayak ngono mantanku sing cintane tak tolak. Oh, masalah. Oh, senenganmu wong elek-elek. Datane ya nggo lumayan kena nggo ganjel-ganjel kulkas. Tenang gue konflik. Tangis Kan, raga. Apa nih? Bebape. Suara lanang. Mancala putra, mancala putri. Lanang ya iso, wedok ya iso. Mangga Multi talent pokoknya. mandhape ninggal katresnan napa anganteni monggo Tinggal kata sama. Oh, ninggal katresnan. Mas. Monggo, Mas. Apa? Sampun dipun aturaken nggih menika tetembanganipun apa ki mang judule? Ninggal Ninggal katresnan. Menika nggih kagem Mas Jeffrey kalian Mbak Mbak Julia Julia. datang Jepang dan Hong Kong. Oh, sing Masih asli. saudaranya Padalan. Oga dapat salam dari Pekanbaru Riau Pak Tahan Uji Mas.
dulur panjenengan sing wonten Pekanbaru Riyo. Nggih. Nggih, ngantos dugi mriki mirsani lumantar menapa menika live streaming. Hebat. Pripun nek Pak Lurah? Diaturi ya ora apa-apa to. Panjenengan sing ngaturi to. Nggih. Monggo Kang Mas. Iki Pak Lurah-lurah komplit ya. Nggih, kepan didherekaken. Bapak. Ya. Kok sing anu ben Pak Pak Lurah piyambak nggih. sing absen. Nggih. Kami tuwa belakang. Kami kula sesuai boten. Alah. Batin deh. Boleh batin. Sembilannya cepat nyanyi. Suminem brodol. Katuran Pak Kades Pak Sunoto nggih panjenengan. Nggih Mas Yudo. Pak Sunoto Selamat malam Pak Sunoto. Nggih, selamat malam. Ya Allah panjenengan kok tambah bagus mawon. Kacilik niki. Kiai ini Lama. ganteng, anteng, meneng, saking menenge lho masyarakat kene gak ngerti utange piro ngono lho Bapak. Lah ya kuwi. Sekarang utang. Oke, Ngapunten ingkang rawuh menika Bapak Lurah sinten mawon? jenengan absen Oh, Pak. iki sampun kondur sedanten Pak Lurah nggih, sampun sedaya kondur. Lah nek lenggah wonten ngajeng Pak. Niki nggih kanca-kanca sedaya nggih, Berangkat. nggih. Nggih, kula absen kula pali kami tuwa tok Pak nih. Ngoten nggih. Nggih. Kami to kaca to? Nggih. Wah, luar biasa niku. Beksa tayub sae mengke diaturi kersane beksa. Nggih, boten apa-apa. Kok diaturi pesan lho ku sangu ora kok. Kok ngenyek iki. Kaya ngenyek. Kami tuwae masih ketoke gak duwe, asli ning larat. Waduh. Ngaturi menapa Pak Kades panjenengan? Nggih, panjenengan rawuh pun nyanyi kalih sindan-sindan kalih kula dereng. Kowe jawane cemburu ta? Cemburu to Mek. Kaya. Alah. Bu Lurah Nggih. kaping sekedap. Nggih, nyuwun rodo Banyuwangi mawon. Rada banyak sing kita, Nduk. Oh, sing iso sapa dari ini atur. Sapa? Iso sing urus sapa ini? Nduk ya. Ini. Iya, Iki. Kula sukane sing perawan mawon, Pak. Niki murah nak 500. Ngoten nggih. Nggih, nek kula 250. Oh, ngoten. Kok malah murah? Oh, malah mbak-mbakane luntut. Jeron do Banyuwangi nggih, Mbak? Nggih. Nggih. Nyuwun kalih apa sudah? Kalih boten apa-apa. Kalih betul kalih. Iya dulu. Wah, Mbak Manuara. Jebul kok ya nyolong petek. Suwantene iki lho kok iso. Soalnya Pak Lurah. Heeh. Lek ku marahi ya piye lho, Mas. Nggih, lek marahi Mbak Manuha. Saestu, nggih. Lah, napa tepak kok demek-demek sak niku. Sampun tunggal mawon nggih Mas Yudo nggih. Nggih. Mbak beli Pak kami tuh badhe nyanyi monggo lho. Nggih, Bapak monggo. iki ngediaturi tayupan. Sinten sing badhe nyanyi boleh monggo. Niki nyuwun karangkates pripun nggih? Oh, Tayupan Pak Wo kan iki ya. Pak Wo kan iki ya. Monggo siap. Nggih. Karang kates iki berarti Mbak Kori. Iya, ya Pak Rondo karo aku Mbak Kori. Berdiri. Barang kaca monggo tayupane niki. Anu nggawa sampur to, Nduk? Karangkates mandhape napa? Ora nganggo mandap ngene padha dene nganggo. Karang kates nggih, sae. Bapak, katuran nikah diserpeki ngecom bawa den munggah. Iyo. Monggo bawa. Bawa kerajaan. Kali sinten kali Pak Lurah? Bawa karis nggih. Bawa karis. Enggak.
Wah, Jan. Mas tapi sih gak paksa. Mas, panjenengan datang putih kemawon Kang Mas. Wah nek kok enek-enek piye maksudnya? Kula kangen Kang Mas, tajuk Kang. Alah, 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 alah. Kang Mas, tajuk Kang. Tajuk Kang. Tajuk kangen Kang Mas. Awet mantenannya tajuk jenengan tinggal. Sakniki tajuk kangen Kang Mas. Sabar, tak jamu sih. Si bapak sana arep jamu. Tapi bisa. Jamu napa Kang Mas? Yo, sing kena soro-soro. Oh, Saestu tajuk kangen jamu. yo. Tajuk kangen. Kangen. Kok iso mbok sodok bapak iso liki. Lah sampeyan suwene ra ketemu ngono lho, Mas. Tuk ketuk. Lho, namung panjenengan apa Pak Rajan? Lah Mbah Wo. Kamu tengah, juga Pak Wong Krasan kebetulan temu di. Pak Rajan begini. Pokoknya sing diceluk orang muda sesuk medun jabatan. Pokoknya nek kami tua bune iki ra munggah sesuk Sesuk medun jabatan. dadi cari. Medun jabatan RT. Ya, ini mewakili Mewakili zaman. Misalnya perangkat lintunipun kan cewek-cewek, Nggih. dicari ya wedok. Nggih, niki jenenge guyub rukune perangkat desa mriki. Ya, sing duwe gawe nggone dhewe kok. Nah, Pak Wo, lha iki Pak Won iki nggih. Duduk kuwi ngawur. Ini Pak Sableng. Pak Sableng. Ini ahli taib juga. Oh. Dan diaturin Riki nih Pak Sableng, monggo sareng-sareng. Monggo Pak Sableng. Riki, Sinten meneh monggo sing dereng bok kok panggunge. rumah sampun. Engkang dipun kersakaken kalau wau Nggih. Karang kates. karang kates. Karang kates. Engkang kepareng beksa panjenenganipun Mbah. Kami tuwa saking kampung. Kampung tengah. Kampung tengah-tengah jeron. Kok iso? Oh, ditayung nih, Mas. Oke. Oh, ditayung nih, Mas. Yo dikon iki apa sih? Pemanasan riyen. Ayo Mbak, mari gendana aja. Kayak biasanya ya Mbak. Monggo Pak Lurah.
Matur sembah nuwun, Nuwun, Bapak. Pak. Lho, iku to, Pak? Bocah repot-repot to, Pak. Napa to Pak Lurah. niku kok ya? Napa to, Pak Lurah? Ini lak ya mboten sekeca to ya. Siap, iki. Lah, Alah, Pak alah. Lurah, napa to, Pak? Mbok sing ijo niku dikatutne. Mosok mari. Nah, lah. Oh iya wis Pak Lurah. Aja kena warga miskin. Sing miskin siapa? Aku kan wong miskin. Nah, Wong kok ndase lak kaya kotak amal gede. Pak Kades sembah nuwun sanget. Sembah nuwun, Pak. Pak. Pojok tengah sembah nuwun sanget. Estunipun pisumbang saking panjenengan jejogetan kalian panjenengan saged kagem jampi saya sedaya para warga. Tur nyatane warga masyarakat nggih tasih tumblek-blek mirsani pagelaran dalu punika. Hebat. Suwun lho Mbah kok. Pak Lurah sembah nuwun sanget. Bu Lurah pangapunten. pangapunten. Pak Lurah sampun dipun cium niku ateges Pak Lurah sampun ternoda. Padha lanange to udah. Ora masalah ya. Ora apa-apa ya, Pak, ora meteng ya kok. Ora iso. Tetembangan Nggih, monggo sinten melih Kang Mas. Monggo niki Mbak sing dereng Mbak derek Aya. sinten? Mbak Aya derek. Ayah. Nggih. Maya Praga. Nom-nom kabeh lho, Mbak. Nggih. Ini Aya. Iki kok sindene anggere sing tuwek pateni ya. ora mati dikeceri jeruk ya mati. Model kok iso. Sing urip iki wis karo niku mau. Dereng ten Ayo berdiri. Mripate suwibit iki. Turunan Cina Mas iki. Cina. Ya, Pake bakul manci, mbake bakul celana. Sing urung sapa nih? Bu Hartini aja niki khusus laler mengeng. Kok laler mengen iki lho. Mas tembang gending gede. Sumandeke lho penak. Apa Cahayu? Sumanding ya mas? Sumanding ro Mas. Eh, Ora ro. Ayo sayang Sumanding. Aku tak amar sing Sumanding mama. Aku amar kene ya Mas. Aja amar sing arjen. Sing arjen meteng ning ngono. Kok nek sampean nolak tak Pinjam sebentar. ya iki dari sapa? Iki dari sapa? Wah, lah Gone iki. ora kalong ya. Ora kium ya. Oke, terima kasih matur nuwun, thank you. Siap, sukron sewondo. Syukur sewodo. Nah, ini terima kasih. Hebat, nuwun sewu Mas Dalang. Ini ki wau wonten pamundutan ini spesial untuk saudara-saudara saya, teman-teman pemuda dari Intan Pasar EPAS. Tadi ada Mas Tumbal dan kawan-kawan. Tadi mengersakkan memohon lagu, artinya meminta lagu yaitu gala-gala. Gala-gala. Ya, ini Oh lagu juga gitu Mas. Ya, dari siapa? Dia tadi minta Katresnan Sejati. Katedral Jati. Iya. Ini boleh gala-gala dulu atau Katedral Jati Monggo sebelum? gala-gala dulu. Gala-gala Katresnan dulu. buat Ini lagunya duet dengan siapa ya? Siapa yang belum? Siapa yang belum? Siapa anak-anak? Itu yang pikir sendiri. Buar. Bukan monggo. Oh, Gubuk Asmara kok. Bukan Moroko. Ya, kok. Wes, saya duwe sik. Oh, iya, ini Gubuk Asmara. Nah, ini lo bagianmu. Wah, kebangetan. Saka kunge Matur suwun Mbah Kun, kula nggih jimat nggih Mbah Kun. Mbah Min. Min. Nyuwun gending Gubuk Asmara kalih podang kuning. Mbah Min kuwi gak tau berarti Min Lah iya. 20.000 oke men Mbah ngajar lagu. Gubuk Asmara ora apa-apa diatur kowe. Nggih, Mbah. Sabar nggih, Mbah nggih. Aturan monggo nek. Beksa napa mboten? Ya Monggo nek badhe beksa. Oh, beksa. Wis langsung Gubuk Asmara. Beksa ta. Nggih. Ya oke. Mriki. Mriki, Mbah. Iki. Sarene 20.000 entuk banji. Monggo. Mbah Min. Iki Mbah Min. Mriki Mbah Ben mriki. Dadi mriki Mbah mriki. Nah, mriki. Apa kok nang Mriki. Apa kok nang ndi? Alon nggih, Mbah. Kok ya urung nemplok iki lho ya. Monggo Mas. Aturane kok Mas Mandor diaturke. Mbak mriki Mbak mriki kadoan niku kadoan. Mriki, Mbak. Oh alah wong tuwek. Ora mriki mawon nah. Ayo nggih. Nggih. Monggo Mas. Napa Mbak? Oh, Mbah Min. Oh, Mik kuwi lho, Don. Lagi ndak muni lho. Langsung kon. Pripun? Bawa. Empok kok iso disebul ben wonten semote. Kaya ulang tahun nyebul lilin kae. Nggih. Kalau dipun bawani, Mbak. Iya. Ya, monggo. Mbak Min. Mbah, Min. Ora tau bati min terus.
Nyingkar nyingkut Nyingkar nyingkut. Larane ya penak. wiwitane nyingkar Jeng. nyingkut Telatenana lho Mbak Mano ora kitang disuwel-suwel netok anu kan ya. Ora apa-apa aku tambah ya aku ki karo sing tuwa-tuwa ngene iki Mas. Nek sing nom ora tau bayar. Nek sing tuwa iki bayar. Ingkam yen kamu utahan Cengkoke Mbah Men sae. Oh. Nggih. Sae napa mawon? Ayo Monggo dipun budalaken. Bawane niku lho. lampahan udi tresno tulus najan ingku tugas moro Jenengan sing nyanyi napa nayo? Ya nyanyi karo Nayub. nggih Oke. Terus suwun, Mbak. Tersuwun, tersuwun, tersuwun. Iki dadi jelas sak usulne. Oke. Saya Mbak. Saya. Mbak, matur suwun. Arep kedusi Mbak iki. Mbok kira ora sadus dhewe kok ya. Awas atas Mbak. Atas Mbak, mun ajlok nggih. Mas Yudo, Mas Monggo, Dalam. Mbak Manuhela. Wonten dapur. Monggo ngaturan pamit Kang Mengku ganti Mas. Kula mboten pengen pamit iki. Iki kasar nginep kene napa piye? Iya. Oh nggih. Matur sembah nuwun sangat kunjuk dumateng Bapak Kepala Desa, Ibu Lurah, jajaran perangkat desa, segenap panitia, saha sedaya warga masyarakat. Mugi sabibaripun ngawontenaken bersih desa saestu Desa Maron dados desa ingkang tansah manggih kawilujengan, katentreman lan kabahagiaan satemah dados desa ingkang baldatun thayyibatun warobun gobur Allahumma Amin. amin. Mas Mondar mbak menawa ana usul-usul Boten pun kadang lho ya omong-omong apa kono kok iso. nggih mugi-mugi sasampunipun ringgitan dalu menika sedaya warga masyarakat dusun Maron sedanipun Desa Maron Desa Maron sedanipun mugi-mugi pikantuk berkah saking Gusti Ingkang Maha Agung. amin. Nggih sampun. Matur sembah nuwun Mas Nggih, Jana. sembah. Mbak Mano ora urung ndongakne kanggo warga masyarakat. Dongakne apa? Awak dhewe kaya ngene kok dongakne. Ya ora kita sedikit ya. Mugi-mugi warga masyarakat Maron Thank you. selalu guyub rukun. Amin. Mugi-mugi sak badanipun Bersih layangan desa. bersih desa, panenanipun saya melimpah. Amin. Tahun ngajeng saged nanggap malih. Amin. Pak Lurah blanteke ya saya laris. Amin. Amin. Kayak Mungkin nek besar. blanteke wayah besaran laris. Nggih. Mungkin pun lali lho nggih. Karo sapa? Bu Lurah muda. Nggih, sampun Mas. Nggih. Lah kok kalau pambutan kowe kersane diaturne mbak-mbake wonten Nggih. mungkin nggih.